Nyan siswa matur marang risang mohoyogi sang wipra kadiparan karsaning Hyang Udipati yogya sarining warana kang gumelaraning bumi lole kenthos karo gembol manyar-manyar doning dungkul wana alas dadi alas dadi wana Dipati kula Kakang Durna Yayi Prabu Wirambadewa wonten dawuh pangandika Kakang Penemban Durna. Oh, sak mengko anggone awake dhewe padha mapan ana ing tapel wates negara Ndarawati ngenteni trontong-trontong sing pepadang saka Semar Badranaya pindha warna ingkang nalika Semana kedaden saka Catugaraya saka Togok Tubleh Kencana. Kersanipun Kakang Penemban Durna kados pundi? Kula kinten pasewakan negari Ndarawati sakmenika sampun bibar. Teges negari Ndarawati sampun boten ngawontenaken pasewakan malih. Iya, Yayi Prabu Wirambadewa ya. Iya. Nanging lha kok kaya dening ngenteni Sleming Palwa gabus kumambange watu item. Nggone awake dhewe ngenteni marang praptane Semar Badranaya palsu. Iya. Oh, samengko apa kira-kira sabaraning gawe anggone Togok ya Semar Badranaya pindha warna anggone ya kuwi nyuwun ngampil wujuding kembang Wijaya Kusuma. Ha iki dipun tenggo mawon. Dipati wonten dawuh. Tata. Inggih. Kersanipun ngados pundi Kakang Durna? Kurawa dikon tata gelaring baris. Inggih. Engko mbok menawa ana bobol para tingkahanan. Oh, Setyaki ora nrimake. Mbok menawa sing lungguh nang kana Udawa ora nrimake. Mengko supayane Kurawa siaga ing gakti samarta ing diri. Ngislaken dawuh Kakang Durna. Mung kari ngenteni kapan iki tekane Semar Badranaya pindha wani tekan kene. Penemban kula ingkang sowan penemban. Den prayatna semurine seka balik titiyane gandayane Trisunya Purnama sasi kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Iya. Oh, kaya wis bali mudhun sekedhaton negara Ndarawati. Kepiye, Semar? Kabul kawusanane nggonmu kowe tak utus supaya nyuwun ngambil wujuding kembang Wijaya Mulya. Apa ya kasembatan? Antuk brokapamujinipun Penemban Durna wilujeng sowan kula. Lho. Tegese piye? Tegese menawi kula matur wilujeng menika kasil anggen kula ngapusi Kangyan Nata Ndarawati. Tegese kowe kelakon nyuwun ngambil wujuding kembang Wijaya Mulya. Mboten. Piye ta kowe? Kowe iki ming wana kawan kowe tak cites lho kowe. Kasil. Yen ta kasil pancen kowe wis ngregem wujuding kembang Wijaya Kusuma ya kembang Wijaya Mulya marata diake pasrahna. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sumimpen telenging kalbu.
Hang Wauta Sang Lurah Semar Badranaya Pindawarni masrahaken wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya tinampi dening Sang Tapa Begawan Durna kocap ingkang miling-miling saking ngantariksa nenggih wujuding senjata cakra nempuh mestakaning Sang Lurah Semar Badranaya Badar Jatring wujud Ki Lurah Catugara ya Ki Lurah Toga apa ta Dik Pate kula Kakang Durna oh ana senjata cakra mibur nggih nimbles cenglit togok Badar Jatring wujud waduh pripun iki penemban ya wis ora piye-piye oh jernyatane wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma wis tak gawa wis tak asta nggih gandeng kowe iki dadi siji nglumpuk karo Begawan Durna. Mula kowe ora gene-gene, mula kowe ora apa-apa, gak apa-apa jeneng marang. Ora modar, oh kowe ora mati kena dayane senjata cakra. Alhamdulillah. Upama ora nganti wujude kembang Wijaya Mulya ora mesti wis kacintrakan modar tenan. Matane jelalatan. Kowe kok ngeri-ngeri lho, ngeri kok ya. Karang aku wis nampa amplop dhisik. Dadi olehku nabuh ya munggahku tanggung ya keri. Oh sak geleme dhewe ora. Piye Gak? Piye apane? Apa wis kasil lehmu ngrebut pusaka senjata cakra? Wis. Kok senjata cakra kembang Wijaya Mulya. Ah ya kembang Wijaya Mulya. Wis tak gawa. Wis. Ya syukur. Ya mong pelingku sing ati-ati. Ngati-ati piye? Umpama kowe mengko diparingi rejeki karo wong-wong iki merga gaweanmu kinerjamu apik. Heeh. Ya wis welingku aku rasah tok bagehi. Ora bagi piye? Ya welingku ming ngati-ati. Merga wong iki nek niate ora apik, mongko kasembatan le gawe berbuat tidak bagus, tidak senonoh, tidak berpri kemanusiaan. Kuwi nek cara tembunge saiki mung kari nunggu hukum karma. Cara tembunge wong sepuh biyen, cara tembunge Ki Waloya. Wong iki nek tumindake ora apik mongko kasil, tumindak ora apik mung kari ngenteni sapu dendaning dewa. Mati ya. Mau hidup ora mangkat. Ayo wong iki mung kari tumindake kepiye? Kowe nglakoni kaya ngono kuwi ya kudu gelem nampa konsekuensine. Mudar tenan iki. Pripun iki penemban? Ora sato gagas. Ah, ngomongane mbilung kok. Tok gugu. Omong-omongane mbilung kok niku nyata. Wedine kula mengke nek entuk sapu dendane dewa. Ora. Kowe ora bakal entuk sapu dendaning dewa. Mergo dewa wis ora nyapu. Ya. Ya apa ora? Pripun iki? Orane kowe nampa walaking dewa. Ming ngomongane mbilung ora sata gagas. Mbilung iki ming wong kere, ora ana dayane apa-apa. Kere-kere apa? Ora bae. Aku lagi ngene-ngene iki dit kula akeh. Lho la iya kowe durombong aku kok ora. Pripun iki penemban? Ora sata gagas. Ming ngomongane mbilung ora sata gagas. Kena
nek mangken kowe wedi kena sapu dendaning dewa. Mengko aku sing nanggung Togok. Hati-hati Togok. Mata gedine kaya ngono kok. Matamu kuwi. Ombo matane kok karo kaca. Hati-hati. Iki lho urung apa-apa wis nyampar wedang. Kuwi bentuk kecil sapu dendaning dewa. Pripun iki penemban? Wis ben. Ora usah to gagas. Bocah iki nek wujudane kaya kintil kaya ngono iki. Ora usah tok rungokke omongane nek pancen kowe wedi mengko aku sing nyangga. Ora ana, ora isa. Walating dewa kok arep disangga karo wong liya, ora isa. Isane nampa ku ya sing berbuat nampa konsekuensi. Sing kongkonan wong ben berbuat ki ora entuk apa-apa. Lah iya ya. Pripun iki? Antarane sampean kali omongane Bilung niku kula nek kali sampean kula lega, ning nek kali Bilung kula wedi apa sing diomongke. Wis ben. Bangune nek arep percaya karo aku, sakarepmu, arep percaya karo Bilung ya sakarepmu. Kudune kowe iso milah, kudune kowe iso milih. Omongane Brahmana kuwi ora kena wola-wali. Nggih. Kula angsal mundur, minggir. Nek pancen wedi minggir. Hati-hati. Sapu dendaning dewa, cangkemmu tak mutnan ndas. Aku mung arep tentrem sedhela kok. Aduh. Ndaropate. Iya. Mengko nek kondur kula tak mbonjang sampeyan mawon. Mergo kula wedi kena sapu dendaning dewa lalaline kula nyetir dhewe. Mengko enten sing nubruk kula malah wedi tenan aku. Karo omongane Bilung, ayo wis ben. Bocah kok gelem berbuat ora gelem mikir jangka panjange ya kowe dhewe sing nanggung perkarane. Wah, lah menungso ora tatan. Iki sing gawe rusuh kana negara Durawati. Ya jagat panesu karo ayo padha jagat. Bobo depan. Bobo penemban Durna. Kula wonten dawuh nggih anak Prabu. Oh, mriko anggere Prabu Baladewa lak teka mrepeki ingkang bab wonten ing tapel wates negari Ndarawati. Mengki riyin. Sampeyan menika kula tak nyuwun priksa. Nggih. Panjenengan menika wong tuwa napa bocah? Ha nggih. Mestine wong tuwa. Bocah semene teneh. Ha nggih to. Muni lho lha nggih. Nuwun sewu, mestine menawi sampeyan mriku tiyang sepuh kedah saged milah, kedah saged milih. Nggih. Togok ingkang wujud Semar wau dhateng pundi? Tegesipun iki basa apa? Maksudipun Semar ingkang sejati utawi pindha warni saking Ponokawan Togok wonten pundi? Wonten mrika. Oh, wedi kalih sapu dendaning dewa. Merga wis kepareng nyidra wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Nuwun sewu. Sak menika menawi panjenengan kula emutaken kenging kula pringgake becik. Wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya kula suwun supados paduka ngunduraken. Lho, mengke riyen. Ingkang kagungan wujuding pusaka menika sinten? Kinten-kinten Kresna napa Baladewa? Ingkang kagungan wujudipun pusaka Sekar Cangkok Wijaya Kusumaya Kembang Wijaya Mulya menika kadang kula pun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Lah, menawi kembang menika kagunganipun ingkang rayipun anak Prabu Ndarawati nggih anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang gadhahi wewenang purba asisra masrahaken kembang menika dhateng Semar utawi Togok dipun pasrahaken dhateng kula menika ingkang gadhahi wewenang nata Ndarawati menapa nata Mandura. Mesti mawon nata Ndarawati. Jenyatanipun pusaka menika kagunganipun nata Ndarawati. Lajeng gadhahi wewenang tumrap pusaka menika tartemtu Yayi Prabu Ndarawati nggih Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Lah, menawi wenangipun anak Prabu Ndarawati kenging napa sampeyan kok cawe-cawe tumut-tumut perkawis menika?
Lho lha nggih ya. Ara. Ning nuwun sewu. Wontenipun Baladewa wonten Prajanegari Ndrawati Sokan menika ancas lan gegayuhan kula badhe ngayomi dumateng Yayi Prabu Kresna. Mboten enten. Ora bae. Ora ana critane. Ratu ya ben diayomi karo Senopatine. Nek pancen Senopati arep njaluk, mang mriki maju. Nuwun sewu, sak menika kula wali. Pripun? Sampeyan ngendika ratu ben diayomi karo Senopatine. Nuwun sewu, kula menika ugi drajating Nalindra. Kula menika pangkat kula ugi ratu. Lah sak menika menawi sampeyan ngendika kenging menapa Ratu Ndrawati malah diayomi karo kadange tuwa Ratu Mandura, sak menika kula walik kena ngapa nek pancen Begawan Durna mbutuhke wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya, kena ngapa ora sowan dhewe ning negara Ndrawati ora nyuwun ngambil dhewe nang ngersane Yayi Prabu Kresna, kok dadak utusan mono kawan togok mongko dandan kawujudan Semar. Pripun? Kaya ora biasane. Kaya ora biasane pripun? Kaya ora apal-apal. Kula niku tekan negara Ndrawati niku mesti ajeng nyilih nyapa-napa niku mesti Setyaki maju. Bar Setyaki maju, kula diwaneni, kula debat sithik-sithik kali Setyaki. Nek pun kira-kira pun memuncak. Napane? Debate niku lho. Lek gontokan pun kira-kira pun rada munggah niku terus Setyaki plek ngantem kula terus kula glangsar. Terus Setyaki nyat. Nyulek meripat kula ties plus minus menika sirah kula dipun antem kan pun Setyaki. Pramila kula utusan dumateng Togok dandan Semar supados nyuwun ngampil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Ternyatanipun Semar menika luwih dipercaya dening anak Prabu Ndrawati tinimbang Begawan Durna. Nek kula sing nyuwun ngambil dhewe mesti mengke ora sida nyuwun mengke malah kula ming banyak sirah kula. Nuwun sewu napa? Sampeyan ajeng dikon apa? Sampeyan ora arep nrimake. Leh kula gawa wujuding kembang Wijaya Mulya, kembang Wijaya Kusuma. Sampeyan ajeng njaluk, mboten saged. Mestine nek umpama kula niki gandeng kula mriku dados utosanipun anak Prabu Duryudana ingkang sakmenika sampun mapan wonten ing Wukir Pidikan. Gandeng Paduka anak Prabu Baladewa menika dados pengayomipun anak Prabu Duryudana. Kudune sampeyan prisa piyambak lho, Nger. Lho. Mangertosi babakan menapa? Piye mangertosi babakan inggih menika? Anak Prabu Duryudana ingkang sakmangke mapan wonten ing Kayuwangan Wukir Pidikan inggih Kayuwangan Setran Gandul Mayit inggih Dandang Mangore. Nyuwun dipali asatanipun Sujata pitulung dumateng Iwang Pandya Pendharit Durga badhe nggayuh wujuding Wahyu Eka Jati. Amangka sampeyan menika dados pengayom, dados pujangga wonten Prajanegari Ngastina. Lah kok malah mbantu wong kana-kana, malah mbantu wong Ndrawati. Pripun? Nuwun sewu. Wontenipun Yayi Prabu Jaka Pitana mapan ing Kayuwangan Wukir Pidikan badhe nggayuh Wahyu Eka Jati menika nuwun sewu. Kula mboten mangertosi babagan perkawis menika. Sriyatanipun kula mboten dipun jawil. Sriyatanipun mboten dipun dawuhi. Baladewa nek ora nampa dawuh saka ngersane Yayi Prabu Duryudana tartentu kula mboten wantun temandang. Kula mboten wantun widak. Lho nuwun sewu. Wong sampean ki rombongan ki kudune jeneng ana jadwal ya dicatet ning HP-ne dhewe-dhewe. Terus tekane ndata dinane ya sampean kedahe mangkat ora usah dadak dijawil. Nek rombongan pengayom niku wis tanggap ing sasmita. Kamangka nuwun sewu. Sampeyan wonten mriki menika tartentu dados meripat-meripate Pandhawa. Meripat-meripate Pandhawa. Mata-mata. Mata-mata kok meripat-meripat netra pengawasaning Pandhawa. Netra pengawasaning Pandhawa. Tartentu sampeyan ugi badhe ngayomi dumateng para Pandhawa. Lah menika estu pancen leres. Lah sak menika kula suwun kanthi sanget jernyatanipun kula menika tesih ngayomi kelawan sesembahan kula inggih guru kula Bapa Penemban Durna. Sak menika kula suwun kembang Wijaya Mulya dipun kunduraken. Mboten saged. Dipun kunduraken mboten saged, nggih mboten saged. Taunana wintanana yen durung gumlundung mestakane Begawan Durna, sengara tak balek wujute kembang Wijaya Mulya. Mati dening aku. Ora minggat mati dening aku.
lunga kene le rembukan apik-apik kok Wirambadéwa kuwi sak geleme dhewe ngantem anak Prabu Baladewa nganti ora eling kae. Mbon kajenge. Kula ya rada gumun. Ning atase adat sabene rombongane Durna. Rombongane sampeyan nek mboten Kurawa ya ratu tetulakane sampeyan, nek ora ya murite sampeyan. Iki kok ngantem anak Prabu Baladewa kok iso sakal bles ora eling iki. Bles 500. Hus. Adake apa ora? Apa mergo dayane Kembang Wijaya Mulya? Wis ora sah kokan gunung sing tanpa guna ora sah kokan perdhanti. Kersanipun Kakang Durna. Disawang grijane Yayi Prabu Wirambadéwa mengko nek ketemper yudane, oh Kurawa dicake Dik Pating. Enggak, kula dherekaken Kakang. Sambal kowe. Oh. Hey. Lali sumber kete matane jelalatan ora pangling Wirambadéwa ya aku nadyan aku nyepot mekutha nanging kowe ora pangling karo aku warat mergo wiwit biyen trajangamu nganti saiki ora ana bedane kulino jelalatan kulino biayaan kulino berduaan yo aja ngamuk. Aja ngamuk kowe. Kowe weruh ratu Gusti Mura Kadang Mutuwa Prabu Baladewa. Baladewa. Prabu Baladewa. Tak antem gliangsaran kaya ngono. Sajak kowe ra nrimake. Aja kirang gumuyojeng gleleng pacakmu ngemilu sirahmu. Aku weruh kowe lagi digdaya mergo kowe kinayoman dayaning Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Walah taala. Iya. Yen ya kowe duwe perkara apa karo aku? Ayo nang ngene ditentokke. Kira-kira kowe arep neter kadigdayan mungsuhmu ora ana kejaba mung Wirambadéwa. Ora sandadak kowe ngantemi Bekan Durna. Ayo. Marata diagi. Matno sastra jendramu Matokaji Jaya Kawijayan yo merangi tatal ngerajiawu ora minggat sing ora candak siramu cemplunge polsek gondang mati dening aku. Lapat ya Mas Piteng lapat Awas gede. Ya Mas, ya Mas. Salun gune. Salun gune wong
kowe. Oh, arit. Oh, ayah. Iyo. Hi. Hit. On. Yo mas. Ah. Kenal. Siar kowe, kaya ngene iki sialuk amu. Oh. Hei. Mas anteng najem olatane Oh. Waska usos ing trinyamat nganti sira Raden Rama rahing nata kirang warisan danan jaya ya Oh. Yo. ya mas den Woi. Edan. Hot. Oh. Ya. Ati aku. Sabat to. Waksa apa ya? Oh. Yo. Canda as comik luk. Hei, wit. Raden Ganes wirane ajeng tara lipat saning kita Rama Prarogi. Wah, tos tenan kowe. Ya. Ah, hit. Loh. Parat. Ah. Was. Ah. Hi. Wah. Doh. Wah. Hei. Ah. Waduh. Ah. Oh. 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 Ah. Oi. Hit. Ah. Jamikat. Loh. Di. Ah. Wah. Ya. Ah. Hit. Mas Ah. Hit. Yo. Dudu menungso. Yo. Yo. Wah.
Hit. Hit. Ya. Aswe. Hei. Biar kowe. Oh. Oh. Hit. Aja minggat. Aku ngerti taktikmu piye. Hit. Hit. Yo. Hit. Oh. Heya. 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 Oh. Ayo. Hey, yo yo. Hey. Out. Hati-hati. Ingat 3 kali. 4 kali. Bagus. Yo, nyengket-nyengket sing ngedram karo sing ngendang kowe. Men semangat kok. Ah. Hit, yo, hi, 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 yo, hi, ha, hi, hut, ya. Yo mas, antar macam ya, oh jengkelit kayak munyok. Suwe ra tau ketemu undaanmu pensilaanmu yang siap. Gawan. Yo. Wah, mandi goto kayane. Hit, oh, ya, yo, hi, ah, aman. Sekarang wis dilunasi kan. Ha. Hi. Wah. Hey ya.
Dewa Wiramba. Ayo, ayo. Oh. Wah. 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 Pandita Kinarya Wangsit Indra Kombang ngajaping matu sarining tawang ya bon susu angin ngendi nggone oh Kakang Durna aduh ya bon Dewate bon sinten sing nakali sampean tulung Dewate Setyaki Dewate Setyaki bon ta aja karo nangis nek Setyaki nakal karo sampean engko Setyaki dicekoki tai kukusan ateneh warak bon ta aduh ngerti rombongan diantemi kaya ngene malah micek pripun aduh untunge garan kula niki cor nek mboten pun cuklek nggih pripun ceritane pripun kok sampean nganti iso kaya ngene niku pripun Kakang Durna aduh rekane kula niku wong delok nggih rekane nonton pertempuran antarane Wiramba Dewa kali Setyaki lah kok malah Wiramba Dewa niku sajake kalah tiba teng ngarep kula Wiramba Dewa tiba bres teng ngarep kula terus diantem kali Setyaki diasu diades Wiramba Dewa diuncalke mencal kali Setyaki nggih Setyaki weruh kula mripat kula dikeplak plek sirah kula diantem des kula glangsar ora eling nggih kula diantem des ditungkak des dengkul sabar wong iki nek pancen lagi keloro-loro ki omong ki angel nggih mboten sanangis kula didengkul bres kula tiba teng ngarepe sampean mengkene sampean wong genjleng kula nggih mboten alah wong kula ngerti kok nuwun sewu lemak bres ngoten niku wonten nggih kula tiba teng ngarepe sampean kaya emak bres ngantem cengel kula ngidak apa ngantem nika wae nuwun ngapunten kula niku ora kok genjleng sampean kula niku rekane Deprok arep nulungi sampean ning nuwun sewu gandeng le kula ngebrok niku sajake kebanteren terus dengkul kula ngingingi mestakane sampean alah apa nulungi iki nek ngene lho sampean mau ngene ya kula niku ngerti dhewe sampean ora sagara mengkeriyen perkara niki dipun damel ingkang prayogi mawon dipun damel ingkang sekeca sampun ngantos sak mangke keseluruh margi ingkang klentu mengkeriyen anggap apa Setyaki kok ndel-ndelke kowe pancen kon biyen karo aku sengitmu ngungkuli karo maratuamu dhewe
Ya, Dipati Mangsawang Dipati. Ampun lho. Wis ora ana Setyaki menten mriku sampean mapan teng mriki kok. Mangsawang, kula ajeng nglepaske pusaka. Pusakane sampean Kyai Cundha Manik. Setyaki ora sena marga aja diundang Begawadur Adipati. Ya pusakane dhewe ora ngenut. Wis nganti wujuding pusaka aran Kyai Cundha Manik kagunganing Sang Tapa Begawan Durna. Nalika semanten lari-laring Gandhewa. Wujuding pusaka Kyai Cundha Manik kebat kaya kelan kesit pindha tandhet ngener jajaning Senopati Negari Ndrawati plak Kapidara sirna margalayu Sang Raden Setyaki Wah. Joget ya mbok yo sing wangun. Wonten dawuh. Mangsawang niki. Lole. Ampun di kaya ngapa? Sak pinteri-pintere bajing nyolot mesti bakal tiba. Nggih. Becik ketitik ala pancen rupamu. Sak diktaya dicayane wong bakal kalah, bakal ana pengawasane. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih. Mangsawang niki. Mangsawang. Setyane ampuh kagila-gila mungsuh Kyai Cundha Manik glangsar modar kapundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyon kali kadosan dhumateng paraga gading setunggal kali 3 sekawan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut langsung mengersani Gusti Arya Jagat. Penjaripun Setyaki bin sinten Dipati? Kakirangan. Mati dening aku kowe. Tangyo sambata. Terus nek pun ngeten iki kuwandane Setyaki ajeng dinapakke. Dipati wonten dawuh padoske Gendhaga. Oh nggih. Sampeyan iki pendhita apa ora ya ngasta Gendhaga dhewe? Nggih. Rumangsane apa? Kula nek goleke Gendhaga sampeyan iku kula ora marem. Nggih, kersanipun dos pundi? Setyaki dipun cemlengan wonten Gendhaga. Menawi sampun. Lah nggih sampun kajenge. Mengke dipun dadosaken setunggal kan wujudipun kembang Wijaya Kusuma. Nggih riyen. Setyaki semene gedene perbandingane niki lho. Gendhaga niku ming sak epek-epeke Setyaki ming sak gegem kula sampeyan. Lah kok iso dadi Setyaki ajeng dicemplungke lebeting Gendhaga niku criyose pripun? Nuwun sewu. Gendhaga niki pun enten aji pengracut. Ngaten nggih. Dadi barang gedene sak gajah iso dadi sak lemut. Oh, ngaten nggih. Dadi barang gedene kaya ngapa nek kenging daya pengracute sampean iso dadi sak semut. Nggih. Ngaten iso sedeng. Isa. Mbak coba kan.
Lha niki ming sak semut kira-kira nek sak gajah isambaten. Sampeyan ngamuga bareng ngapur. Ora kene nggone, ora kene nggone. Lah teng pundi? Maerat mriku. Sampeyan iki ora. Ampun, dilebetke teng gendaka. Kula tak patos target mungsuh liyane. Neko-neko ae. Rada sesak. Kakang Udawa mlayu-mlayu tawang tangis seneng apa Kakang? Ugi dados ing kawuningan sinuwun. Kepareng kula ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Wah, lah kok dadi kowe mlayu-mlayu kaya wong duyak dening duran mongko. Eneng apa? Ugi dados ing kawuningan. Negari Ndarawati sak mangke kawontenanipun sampun kados dene Karang Abang. Liripun Begawan Durna ingkang ubal-ubal pusaka Kyai Jundha Manik katemuaken jajanipun ingkang rayi Garbaruji ingkang rayipun Yayi Mas Setyaki. Piye? Adiku Setyaki kena ngopo? Sing cetha ngomong sing cetha. Ingkang rayi Garbaruji. Kang Udawa, yen to ning perkara kuwi dikandhake kanthi bener becik. Aja kanthi tawang tangis kaya ngono. Ingkang rayipun Yayi Mas Setyaki sirna marga layu saking dayaning Kyai Jundha Manik. Iblis lanat. Begawan wong tuwa iso piye, Pak? Hei! Menungso ora tataran manus maning jajalat. Edan ora. Pripun Kakang Durna? Ya ora kaya ngono kuwi carane. Dia mangin enek wong semaput kan ngadahi gendaka. Ya ora aku. Lho nuwun sewu. Wau sampean kandha. Nek enek wong semaput Dik Patih pokoke diwadahi gendaka.
Lah kula gelek wong semaput ora nemu-nemu kaya. Nemune sampean delalahe semaput kelangsaran ajeng kula adahi Gendhaga malah ora entuk. Ora entuk. Pripun Kakang Durna? Ketiwasan Depate, ketiwasan. Pripun? Sing maju dudu Setyaki, karang Setyaki pun mlebet wonten ing Gendhaga. Nggih. Sing maju dudu Udawa, karang Udawa mboten mantun merga sampean maratuwane. Nggih, nggih. Sinten sing maju? Anak Prabu Bathara Kresna. Senes. Oh, sing maju bandhange tanah Jawa. Kula diamul sakeleme dhewe. Sabar, sabar, sabar. Ampun nangis kaya ngoten niku kula malah mesake. Mesake ya nek ana dit 100. Wis. Niku wonten kula nek 100 nyeket-nyeket didum wong loro. Nggih, sesuk nek teng Parang Tritis kula nggone survei. Apa ya amat ming dit 50 iki. Ming survei tak. Nggih, nggih. Anak Prabu Baladewa majeng kersane kula Junda Manik mati Depate. Oh. Bubar. Setan ora. Sampeyan ngrumangsane karo kakangane kok plak. Arang sampeyan niku kemeplak e. Kemeplak ya ora kula sing diantem. Ngapunten Kakang Durna. Sampeyan niku kocap digdaya, kocap kinayoman dening dewane. Kaya arak gleleng-gleleng. Gleleng. Po nyingkat wektu kek niki cemplungke Gendhaga ngoten mawon, ha. Nggih Kakang Durna. Ya rumangsane apa? Gawan Durna sepelekke. Anggepe. Emeng anak Prabu Baladewa kowe kecil. Nggih Kakang Durna. Nggih niki dingkirke kula ajeng linggo. Aja kok Baladewa. Kresna kan tekan kene. Kamula sak negara Ndrawati mlebu cemplungke teng Gendhaga Depate. Lah nggih. Aja nyepelekke kadigdayane Gawan Durna. Pripun, Mbah? Kridane sampeyan kaya elok nemen. Elak. Kowe bocah weden. Sawangan nyatane aku ket mau beras temandang. Ndi sapune dewa ndi sapune? Nggih nyatane nggih pripun. Kula niku nyingkir rekane ora nyaketi peperangan. Malah angger kula lingguh teng lincak enten lincak kula lingguhi. Bilung nyander, hati-hati lho, Gop. Hati-hati. Sapu benda. Kula ngalih lingguh mleh
Bilung teko melih. Ati-ati luga karma. Kula rekane arep mulih ngati-ati wong nek mulihe dhewe kala mangsane diwone iki luwih gampang lek arep nyitos. Kula mangkel kula mut ndase. Sawangan. Sawangan kridane Begawan Durna. Iki gendhaga isine anak Prabu Baladewa karo isine Setyaki. Nggih. Wah, kula niki pitados kalih sampeyan. Nen niate sampeyan niku lajeng damel ringkihe Pandhawa kula kinten angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring gampang penemban. Lah iya. Nggih. Rumangsane apa? Begawan Durna sepeleke. Ah, jabang bayi mbilung meneh iki to. Ngapa? Kowe kayake weruh kemliwerku kok kaya sengit banget kowe. Ora kok sengit kowe ora kowe ngendondoni uripku lho kok. Wong kuwi ngono kok ora opo nang sedaya wis ngono wong. Wong kuwi wae kok. Ngono sithik-sithik sapu dendong sithik-sithik hukum karma. Mbak wis. Ora usah dememeng. Wong kok senengane dememeng iki ora apik. Wong wis. Rasamu ing muring cangkemmu mah kaya gendera layu kemitir. Ngambemu ora. Pun niki prayogane ngeten mawon pripun. Gandeng niki wis kasil angsal wujuding kembang wijaya kula pun. Sak menika dipun suwanaken wonten ing kanjangan dondong mawon sanipun Betari Durga. Piye? Dipun suwanaken rengsanipun Pandya Betari Durga. Ayo, ya bagus. Oh, ayo tak derekake derekno marang aku. Gawat. Gawane wae. Oh, budal. Ngati-ati sapu dendong. Das. Wis kaya ngene. Wong negara Ndrawati ditilar karo Sinuwun Prabu Kresna. Mengko kepiye carane bisa ngundurke wujude Kembang Wijaya mulya tak pasrahke ngersane Dewa mbok menawa ana palimarma. Kencana Abra Selangane raresan Marapati
Titian kala Rudra Mas Pate Raja Dewaku. Putu Prabu Duryudana. Usana sawetara wektu jeneng kita cumandha ning Kayewangan ngukir pidikan ya ing Kayewangan Surdaya Duryudana. Sayeke apa kang jeneng kita gayo sartane apa kang jeneng kita jaluk nggih sabab durung ana wiya sing mangandika saka putuku ing Ngastina. Kanjeng Hyang sewu-sewu lepat aturipun Geng wayah kula nyuwun pangapunten wonten kula badhe kanggep lancang boten dadosaken suwijining perkawis jenyatanipun kula ngrumaosi kula namung jejering titah sawantah jalma limrah pramila samangke sayekti anggen kula sowan wonten ing Kayewangan Dandang Panguri mriku awit dipun sababaken sangka gedhening raos pangabekti kula wonten ngarsa paduka Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga lajeng menapa tenging dados wigatosipun wonten kula sowan wonten ing Kayewangan Wukir Pidikan boten sanes jawi namung kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dumateng Putu Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga samangke keparenga sabiyantu dumateng lekasipun ing wayah pun Jaka Pitana anggen kula badhe gayuh tumurun ing wahyu ing jati bab perkawis punapa kemawon syarat-syaranipun pemanggil lan rubanipun kula samangke sagah gayuh lanjut dikani menawi ingkang sampun paduka dhawaken Hyang Pandya tobat yen to pancen wis satata saratane wis lair badrangga jeneng para bakal gayuh tumurun wahyu ing jati nggih muya kata geseneng kula niki bakal mbalak kang dadi aturira nanging sawetara wektu jeneng para tak jaluk supayane lungguh ning sakmengaranipun Hyang jernyatane pun Hyang Pandya Bathari Durga ngambu-ambune manungsa ingkang keduga munggah ana ing Kayewangan Dandang Panguri nggih ngestaken dawuh Hyang Pandya Bathari Hingga Bu Bathari
kang dadi napas aso kang dadi riwe padha kanthi raharja saprapta kita nggih Begawan Durna. Lole kenthos waru gembal manyor-manyor. Doneng dungkul wana alas dadi wana dadi alas. Kepareng paduka Kanjeng Ibu Betari Amiji dumateng wiswanipun ingkang putra. Pun kumbayana najan tanpa tinimbalan. Ibu Betari kepareng kula nyuwun idi palilasak mangke kepareng kula badhe ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Hyang Mandya Betari Durga. Ya Begawan Durna ulun tampa ya liwat pangestu kula namanana. Sampun sanget anggen kawula pundi Ibu Betari? Sayekti nyuwun sewu wontenipun ingkang putra pun Begawan Durna sowan wonten mriki menika. Kula namung badhe nerasaken pirembagan duk nalika semanten paduka dawuh. Murih kasembadyaning sedya anak Prabu Jaka anggenipun badhe nggayuh wahyu eka jati. Rikala semanten paduka Hyang Mandya Betari Durga paring dawuh. Bilih wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya kedah pun sirnakaken. Pramila kandhek samangke wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya, malah samangke kula badhe ngaturaken wujudipun Gendhaga. Kamu Gendhaga menika isinipun sepisanata ing Mandura angka kalih Senopati Ndarawati nggih menika pun anak Prabu Baladewa kaliyan Raden Harya Setyaki. Pramila samangke kula aturi nampi wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Sekalian wujudipun Gendhaga isi menungsa loro badhe kula pasrahaken Ibu Betari. Ya topet sedhe selika dina ya Begawan Durna. Marata diage gandeng Pusatata, marata diage pasrah wujuding Gendhaga sekalian wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Samengko manjenengan bakal nyernake ana ing kawah Candra Dimuka nggih. Mangga kula aturi nampi, Kemaning Betari Durga wujude Sekar Cangkok Wijaya Mulya satane Gendhaga ingkang isinata Mandrapati Senopati Ndarawati marata diage Duryudana wonten dawuh mbalenipun kang dadi aturira mau jeneng para sagung leksanane apa kang dadi kekudanganing sun yen to panjenengan ulun njaluk syarat sarana sak mengko jeneng para bakal sagung nindakake lair lan batos sampun dados prasedyaning panahipun ingkang wayah pun Duryudana. Duka menika awon, duka menika sae seraranipun. Waton saged damel sarana kasembatan nggih kula gayuh wahyu eka jati kula badhe nglampahi. Marata diage pratelakna ya nggih sartane midhangetna. Seneng para bakal kasembatan anggon kita gayuh. Wujuding wahyu eka jati lumantar manjiran ulun nanging ana syarate. Syaratipun purwa. Besok kalamun to Duryudana wis temeka titi wancine pinundhut ana ngersaning Gusti Arya Loka. Kuwandamu bakal dadi panganing bangsaning Bajul Barat banjur Sukmamu bakal dadi bangsaning Perjineman. Kepiye Duryudana? Duh Hyang Betari. Amrata dikaya ngapa nadyanto kedah mawi tetesing ludira cating nyawa. Kula sagah ngleksanani mriki sampun dados dawuhipun Sang Pandya Betari Durga. Teges kula lair lan batos sagah menawi samangke nyawa kula sukma kula dados bangsane Perjineman lajeng kewandhanipun kang wayahipun Duryudana ketuwe dados panganing bangsaning Bajul Barat kasembadan ya surat udan sinemen iki mau dudu kok gluduk dudu kok udan lumrah nanging tandha yen to jagat wis nyekseni kelamu kang dadi sumpah prasetyamu mulai yen to ngasih jeneng para mengko ngoncati lan apa kang dadi aturmu beto-beto bakal entuk sampu dendaning dewa. Nggih staken dawuh. Marata diage Begawan Durna, marata diage derekno manjiran bakal nglebur wujuding kembang
kembang Cangkok Wijaya mulya sartane Gendaka iki bakal lebur ing Kawat Candra Dimuka. Mangga, mangga kula dherekaken. Durna kula wonten dawuh Ibu Betari. Gandeng Pusirna wujuding Gendaka sartane wujuding Sekar Cangkok Wijaya mulya. Marata diage budal ning kesatriyan Tanjunganom. Gandeng samengko ingkang dadi pengalang-alange anak ya Poto Prabu Duryudana. Anggone bakal gawe wujuding Wahyu Eka Jati ingkang nyaingi ora ana kejaba mung Abimanyu. Nggih. Kula ngangsa kuwi ayo nggih, ulun nganti samengko bakal nyirnake lan Abimanyu. Nggih, nggih. Oh, prasta dawuh paduka namung badhe sendika ndherek. Rawenging sampun paduka dawuhaken Manjeng Betari. Iya. Nanging aja kanthi wujud Betari Durga sartane aja kanthi wujud Begawan Durna. Samengko marata diage derekna panjenengan bakal saen wujud dadi memba wujuding Nalendra nggih. Mangga, mangga. Yen wis kaya mangkene iki ora bakal ana ingkang denangi Begawan Durna. Dados wujudipun Natandrawati anak Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Marata diake. Coba gagasen. Kresna kuwi runtang-runtung lunga tekan ngendi papan mesti nganti kelawan kadange. Coba bedheken. Sapa kira-kira kadange enom Kresna ingkang keduga tansah nderekke marang tindake Natandrawati. Mangsa kadigdayan kula Pandhawa Betari. Apa ana jamak lumrahe? Kresna kuwi ratu kok ditutke asu iki apa ana jamak lumrahe? Wonten mangantika dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu. Ingkang rayi garba ruci pun setyaki kula nyadeng dawuh. Setyaki gundulmu melocot. Lha nuwun sewu, bleger kula menika rak setyaki. Ngilwa. Sawangen gila. Oh, bajiret. Kok salah sandangan ta ya iki, Mas? Siki wae nyingkat wektu. Kadanging pun Kakang Dimas Ngarabaruci. Kula wonten dawuh. Kurang gedhe suarane. Kula wonten dawuh. Kurang gedhe. Sing gedhe larasan 3. Aduh. Modar Ibu Betari. Sing gedhe Setyaki kuwi suarane gedhe, meh-meh kaya persis suarane Werkudara. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Lah wonten dawuh. Wah angel dipun idoni. Kok sak geleme dhewe lehmu guneman. Menawi angel telapan dipun idoni kecuh terus dikelamatke teng bathuk. Kaya sak geleme dhewe kowe iki ora kaya ngono. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Mangga kula dherekaken. Menyang endi?
ngendikanipun badhe nyerenaken dhumateng Abimanyu. Ya wis, engko nek konangan mbuh lho aku. Ayo sing rukun, santang raya tangi turu kok ya. Iya. Godhong kinar ya ru. Biasane. Slamet to Kang rawuhmu. Ayo. Aku rono-rono slamet kok. Aku rono-rono ki wilujeng. Ha iya. Ngaturke basaku katura ya Kang. Wis ora sani. Aku karo kowe iki padha-padha ora iso tata basa, aku karo kowe iki padha-padha ora duweni tata krama. Iya. Ha iya. Mulane sesuk nek iki nek mlaku ki matane dienggo. Lho. Mlaku kok nganggo mata ki, maksude ki mripate dienggo ndelok ngono lho. Wah, lah iki wis ora. Nek ngomong ki sing nganggo waton aja ming waton. Lho lah iya. Eneng apa, Kang? Eneng wigati apa lah kok teko munggah ning kayangan Dresila Geni? Sing lumrahe takon eneng apa ki aku ora kok awakmu. Lho. Sebabe, ya kowe iki iso malah arep ndagel. Sebabe apa, Kakang? Ora kowe kok brukut setelanmu necis arep lunga nendi? Yen to aku wangsulan apa ora gawe lara atine Kakang Antasena? Sik. Ha kok kowe menehi wangsulan sing kaya ngono, apa kira-kira perkara sing arep tak takokke karo kowe iki apa kira-kira karo wong liya, karo seseorang, apa kira-kira ora entuk ditekanke aku ngono apa piye ni? Tegese piye? Apa kira-kira wigatimu ki aku ora entuk ngerti ngono apa piye? Kok teko kowe lemban silatan karo aku. Kakang Antasena, piye? Janjane nggonku arep budal iki nggonku tata-tata. Iki aku mau ngarep budal ning kesatran Tanjung Anom, Kang. Lho. Wigatine apa? Aku didhawuhi sartane aku dijawil dening wong Prabu Puntadewa ya Pakde Darmakusuma. Supayane sak biyantu marang lekase Kakang Abimanyu nggone bakal miwiti anggone mbangun wujude kasatriyan Tanjung Anom. Oh, ngono. Iya. Ngopo? Kok mesem karo sajak mbatin perkara ora. Ora apa-apa ya wis kok ya. Lah nek kowe arep ndhe perlu, kowe arep eneng adicara lek aku perlu karo kowe sesuk wae. Ora.
Ora tak lodange wong iki isih suwe wong durung wiwit, durung lumpuk syarat-syaranane. Oh. Terus ora aku arep takon wigatimu prapta ning Kahyangan Dursila Geni iki apa? Ayo aku ki arep nanjeke kuwi janeni. Nanjeke bab perkara, ayo kuwi lho. Lek kowe entuk undangan kowe dijawil karo Wadhip Darma Kusuma supayane sak biyantu karo lokasi Abimanyu nyengkuyung karo Abimanyu. Aku ki anak sing ora dianggep karo Pandhawa. Ora engko sik kowe kok malah nangis iki karepmu kepiye? Kowe mono cah bagus, aku mono wong dlogok. Dadi Pandhawa di gegayan apa-apa ki Antasena ora tau dijawil. Wis to, sik aja nangis sik to. Kena ngopo? Kok sik to Kang Antasena? Piye? Lumrahe wong kuwi yen to arep nyengkuyung, kamangka nuwun sewu Abimanyu kuwi adimu. Iya. Adikku karang tunggalmu, arep beda mbok? Iya, karang bapakmu ki bojone kae ra kira-kira. Ya wis ora usah diomongke. Ayo, ayo. Lha iya. Terus karepmu piye? Nek perkara kaya ngene iki gandeng iki perkara paseduluran. Ki ora usah dienggo ati sing lara, ora usah dijipuk ati sing gelo, aja dijipuk ati rasa meri. Ora ning Pandhawa ki nyengkuyung lekase Abimanyu lek arep mbangun kesatrian Tanjung Anom. Kamangka mbiyen lek arep mbangun Randu Gumbala ki aku ragat dhewe. Nganti aku njejaluk ning lampu merah kae. Ngrenek wong tak jaluki, nyuwun sewu. Pak Bu nyuwun welase ajeng nyuwun sumbangan ajeng kula nggih mbangun masjid. Ya bagus. Lah ya apik ning apa kira-kira Pandhawa kuwi ora arep ngragati karo aku. Boleh sia-sia karo aku. Wis to rasa nangis. Bakune nek arep nyengkuyung ya gek ndang disengkuyung, Kang. Ya. Bareng tak pitung-pitung tak gagas kok bener aturmu. Lah iya, ayo wong peseduluran ki arep ngopo? Heeh. Ora usah dadak dijipuk ati sing meri wis ayo tak nganti budal. Ya tak derek kene. Dongkara dong suruh wis. Mandek. Kakang Antasena, piye? Kaget tak ndek. Ayo to ya. Kaya ngarep budal jare budal omah tekan dalan mandeke karepmu kepiye? Kok sik kan? Kowe dadi cah enom, kowe dadi satriya kudu sing lantip juragan Bisma. Udu. Wajan aku omong-omongan karo kowe mah judeg dhewe sirahku. Ayo nek judeg rasa nggo sirah. Ora nggo sirah wagu, ndi sirah mumet mergo omong-omongan karo kowe. Ning gandeng eneke kowe ya ora apa-apa. Ah iya. Lho, lah iya. Heeh. Biyen ning wigati apa? Sawangen, Kang. Iya. Ning antariksa. Ya antariksa ya cetha nek apa-apa kok ya sawangen. Ana wujude mendung peteng cacahe loro. Wah, ketiga-ketiga kok mendunge peteng arep udan mau ya engko sik. Dadi cah nom iki kudu sing lantip, jaibong udu. Lantip panggrahitan iki kudu teges. Bisa nyawang marang wujude mendung loro kae. Kae dudu mendung lumrah, nanging kae panjalmaning jajalanat, panjalmaning mungsuh nek munggo aku. Lah banjur mungguhmu apa? Lah nek menurutku tumrap kowe kok menurutmu. Lah nek tumrap aku rumangsaku kae padha panjalmaning jajalanat panjalmaning mungsuh. Kowe engko gek-gek ming melu-melu. Ora, aku kuwi nggunakake netra batin. Aku kuwi ya nyawang kae mau kuwi tak wis tak tembus. Lah
kae menungsa loro. Ning beja-bejamu ya Kang, piye? Kae dudu kok panjalmaning mungsuh ning kae pancen mendung biasa. Lho kae to mendung loro kae to. Iya, kae mendung biasa, kae arep udan. Rumangsaku kae ya mendung biasa. Alah apa? Wong kok isane ming rubuh-rubuh gedang. Kae panjalmaning mungsuh sing sejati kae. Kagyat risang kapirang urinangkul kinembet kembet. Ngetan. Wajan. Bener ngono kok. Sapa kae coba? Atumrap mungguh kowe sapa kae? Nek miturut aku kae ana wujuding Nata Ndrawati ya Pakdhe Kresna karo ana wujuding Mak Cilik Setyaki. Padha, aku nyawangi ya kuwi. Lah saiki nek pancen kowe cah pinter, pancen kowe cah wasis lantip anggraitane. Kira-kira sapa sejatine sing dadi wujuding wong loro kae? Waduh. Aku ngerti, ning nek aku omong ku ndak mbok salahke. Ora. Menurutmu sapa? Sing dadi Kresna kae rak Bathari Durga. Nah, Bathari Durga padha karo penemuku padha. Ae prek. Terus sing dadi Setyaki kae Begawan Durna. Nah, padha karo penemuku padha. Sak karepmu ora omongan karo kowe. Ayo. Kowe dadi Begawan Durna, aku tak dadi Bathari Durga. Wah, jan. Aku ora seneng karo Begawan Durna kon dadi bantu. Wis to, manut to penak. Oh, piye? Panggahang krasumpara mawa lindu bumi kuncing malodok kuntor gatok wis dadi wujud kaya ngene ya kudu sing bener. Oh lah iya. Ayo latihan sik. Latihan piye? Begawan Durna ki nek ditimbali karo Bathari Durga mesti lemuni pisanan lole kenthos waru gembol. Monyor-monyor duk ning dungkul wana alas dadi wana. Banjur kula Bathari. Piye kuwi mau? Kenthos waru gembol monyor-monyor ni. Ya. Ayo coba. Ya. Cah pinter kok. Daya tangkepmu ki cepet. Iya. Suarane sing bener. Iya kowe kuwi. Lho lah iya. Begawan Durna. Lole kenthos karo gimbal monyor-monyor. Kurang cilik. Kurang cilik meneh. Kurang cilik meneh. Mah kaya wong dianiaya, Kang. Tapi aku kuwi ora iso kaya wis apik wis pas. Iya. Pas sekarang aku ora obah wae kok ya. Ses. Begawan Durna wayah ulun. Kenthos waru gembal monyor-monyor. Duk ning dungkul wana alas dadi wana kula Bathari. Ayo kae disawang diperpeki sajak nyubriyani sajak nyolowadi praptane Ratu Ndrawati sartane Setyaki kae. Lole kenthos waru gembol monyor-monyor. Duk ning dungkul wana alas dadi wana kula Bathari. Ngosik. Piye meneh? Kleru meneh. Oh sak uda wae aku. Sik urung-urung arep uda ki. Kleru terus ya aku. Ngosik to. Nek ditimbali tak jak mlayu rono ki ya gage. Wong lehmu ngajari mengage pisan kok mengage kula Bathari ngono tok wae aku ya gandeng duwe ukara ming kuwi mongko aku gak iso basa. Ayo to.
Ya sisaku muni ya mung kula Betari. Saiki nek aku omong, Begawan Durna, ayo derekno panjenengan ulun supaya merepeki kelawan Nata Ndrawati sartane Senopati Ndrawati. Raden Setyaki apa dene Prabu Kresna sajak nyobriyani. Terus kowe leh wangsulan, monggo kula dherekaken. Oh iya. Baleni. Begawan Durna. Oh, Kentha Swaruge lole Kentha Swaruge gembel monyor-monyor. Duk ning dungkul wana alas-alas dadi wana alas-alas dadi wana. Kula Betari. Wis ta ora disambi ngentut silite iki mbok ya dikendhaleke. Witekno ya masuk angin kok ya aku saka Jakarta iki ora nggo jaket ndelalae. Ngerti ya kowe iki ora. Kula Betari. Ayo didereke sartane diperpeke diplapat lakune Nata Ndrawati Prabu Kresna apa dene Senopatine. Monggo kula dherekaken. Nah ngono wangun. Mati tenan iki wis menengo. Mati tenan iki. Wong Dedyan Kalarudra Mas Patih Raja Dewaku. Begawan Durna. Kentha Swaruge gembel monyor-monyor. Duk ning dedungkul wana alas dadi wana. Kula Betari. Kok sajak nyobriyani praptaning Nata Ndrawati apa dene Senopatine Begawan Durna. Monggo kula dherekaken neng ndi? Lah mung ngajari ming loro kuwi ya. Mesti ditimbali ngono to, Mbak. Kula Nata Ndrawati. Waduh, nuwun pangapunten. Mboten kinten babar pisan ingkang nyegat kalawan lampahipun ingkang abdi pun Nata Ndrawati, mboten mangling Mang Mandya Betari Durga. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Mang Mandya Betari Durga. Ya tak tampa pangestu luntang panono sampun sanget anggen kawula pundi. Ayo sing mburi kuwi gek omong. Omong ngono. Mandya Betari Durga. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Mandya Betari Durga. Setyaki kenapa lah kok teko dadi gunemamu kaya ngono, suaramu kaya mangkono bat-bat. Nah, punten menika Setyaki nembe kenging sinus. Dados bibar saking Jakarta kula ning. Ayo sing bener le omongan. Sing mburi kok kirik. Ngapa kowe arep sengit karo Begawan Durna? Setyaki aku diayomi karo Mandya Betari Durga. Janji umpama aku Setyaki tenanan tak ketaki gundule. Nuwun sewu. Wonten wigatos menapa Mandya Betari nyegat lan lampahipun ngabdipun Nata Ndrawati? Dudu wigatimu kena ngapa to aku nyegat kelawan kowe. Aku malah gende arep takon karo kowe. Kowe arep lunga menyang endi? Nuwun sewu, senes wigatosipun Mandya Betari Durga batobat. Nek ngono ning kene papan neter kadigdayan. Nuwun sewu. Menawi sak mangke sekintenipun kula mboten arep kula dipun cegat
lampah kula kaliyan Pandhawari Durga menapa kula dipun kepalarengaken neter kadigdayan iya ayo tak ladeni nek pancen arep wani karo panjenengan ulun. Liga mati tenan. Manus maring jajalanan. Begawan Durna. Kowe arep wani karo Seyaki. Sik. Kowe arep wani karo Begawan Durna. Kowe arep wani karo Begawan Durna. Apa kira-kira kowe saguh nampani daya Kyai Jundamanik? Lho, engko sik, apa kowe duwe? Lho, ayo nyilih kowe. Mati aku. Edan mati tenan. Wong arep omahku lho kok dadi ketemu bocah loro mongko masih ora jamak-jamak. Begawan Durna neko penjalin golek dalan liya Begawan Durna. Aku sesuk negah nek kaya ngono. Ayo miyaga ki nganggo rasa. Ah iya. Nek cara aku nek le nabuh kepunjulan ngono ki isin nampa panjakan. Ndelalah ora isin ya ora apa-apa. Wong senengane ora. Oh, lah Raden nyuwun pengayoman Raden. Wah! Sang Hyang Tata Kalana kalaya takut maring keciyungna kang mawinges wingis. Ana wujuding macan putih. Ya ngaran Sardula Seta sapa kowe? Nuwun pangapunten. Menawi sing ngandika Raden Wisanggeni. Lho, ngerti karo aku. Mboten sisip. Ingkang pinggih menika Raden Antasena. Menawi sing ngandika Arsa Tambung lan ingkang abdi kula macan putih iya Sardula Seta kaliyan kabur kanginan. Kendang kebaratan. Bae odong kula. Macan piyai je. Ngene-ngene Badar, nek Badar ya dadi ratu. Ana apa merpeki kelawan aku? Apa kira-kira kowe ngelih tumuli arep mangan aku? Mboten. Kula mriku namung badhe nyuwun pengayoman. Pengayomane senes kok Brana Picis, nanging kula namung kepengin kula dipun sewangan wonten resanipun Nata Ndrawati. Ya ayo tak derekke. Sik nisik, ora sasik-sasik. Iki jujur ya. Was rusuh. Eka bumi di sawah Triguna. Catur samudra
Pancataru sabangonan Sabta Pandhita Asta Tawang Nawa Dewa Dasa Ratu Tan kausa sireping Sanghyang Kumantosi dalu jering rati amung dereng wonten ingkang carita amung Sanghyang Pertanggawati jedul saking barang witan kaliyan mega sarta gunung gerung prandri kang bisa merbawan jagat raya pitasing kamandyan diwasanena tunjung pang terate